Alhamdulillah. Ngapa alhamdulillah? Awake dhewe main terbuka. Lho jane isis kae. Niki. Grand opening. Wah kaya rumah makan wae grand opening. Pembukaan kuwi lho. Lah pembukaan ngapa lho blak-blakan kok ngene dadak pembukaan barang gese pembukaan main pertama. Lho main pertama. Lah wingi-wingi ya wis main lho. Iya wingi-wingi main. Gedung Balai Kambang. Dibongkar. Lah nyapa? Lah nyapa? Dibangun. Oh, dibangun. Rencananya tingkat 27. Lho kuwi mall apa gedung kesenian ngapure? Lho kon delok Pak Lipo. Lipo. Omong amur. Sing numpak terus munggah dhewe ku lho. Oh, anu kita sing dijumuk nil terus nutup cepret kok munggah ngono kita. Oh, kaya kamar. Bahaya kuwi. Kok bahaya? Aku tahu ngono kuwi. Gua carry yo. Kok iso carry? Wah, aku mlebu lho, tasku ki mlebu separo. Lho. Wo, lah sing ngarep dhewe hoyi lho mulo. Sapa? Kowe. Walah, mulo kok rada gayeng ngono suarane renyah. Wis rada renyah. Awake dhewe oleh ning kene iki mlake ya toprak 17an. Lah iya. Wis lampune kuning. Mulo diarani ngopo kuwi? Nek nyawang yogane iki jan kaya jutaan. Kok iso? Lek yogane rene kok sindene madhepe kidul kok paya meper. Aku iki sindene iki golek sendenan. Oh, golek sendenan. Heeh. Ayo anu karo semen. Faktor U iki ya ngono kuwi. Heeh. Pembukaan pertama awake dhewe main ning kene. Ning gedung Graha Wisata. Graha Wisata. Iki rencananya kan gratis. Loh, sik to. Gratise kok dadak rencana lho. Lah iya sak teruse kuwi gratis. Omonganmu tenan apa ora? Hooh, oh, gratis. Sak teruse selama 4 minggu. Eh? Selama 4 minggu. Lah wong seminggu main pisan lho. Oh, lah. Ora ya ping 4 tok. Oh, ping 4 tok to. Iki kok rencana engko pindah jero. Pindah jero. Yang jero wis iso dikondisikan. Oh, iki sementara main yang kene. Wah, ya alhamdulillah. Iki yo efeke yo enek. Apa? Pit motor liwat, mobil, kan iso nonton kono barang. Lho nyapa nonton kono? Iki mobil-mobil do liwat. Oh, gara-gara aku liwat kono madhep nang nggon bajo kulon kono aku. Ngopo? Diuneni wong kok. Lah kok iso? Lah lurus jalan terus. Lah iya no. Lurus jalan terus. Aku madhep kok. Lah kok goblok kok lurus jalan terus kok mandek kuwi lho. Lah rambutku rada ngobak ora lurus kok. Hah? Kuwi lurus jalan terus ngono. Maksude kuwi ora rambute sing jalan terus kuwi. Maksude kowe kuwi numpak kendaraan iki yen lurus jalan terus. Lah wong tulisane ora nganggo kowe numpak kendaraan ngono ora kok. Wong tulisane nggur lurus jalan terus. Kowe lak pandaran to? Ya numpakno. Lah yo tegese lurus jalan terus kuwi sak kendaraanmu. Tulisane ora nganggo sak kendaraane ya nyok. Wong bajo ngendi? Kulon kono lho. Ah, sesuk tak tutupe. Lho. Ngawurmu kok mbok tutup. Kowe iki goblok. Wih. Ning. Go. Aduh. Asem iki biasane dhuwur kok mudak cilik ta wae. Ora tau kanggo. Kok iso ngawute biasa ora tau kanggo jare. Kok iso ora tau kanggo ngapa? Poso. Eh, poso. Oh, kowe mesti gara-gara kok kan ngetokke banyolan mesin jahit mesti. Kok iso bajal? Lah mesin jahit kan anggere dipancal mubeng. Heeh. Oh. Bojomu mbok pancal minggat. Sopo? Kowe. Oh, bojoku ora tak pancal wis minggat kok. Wah. Wah, salah rembug bojo. Marahi. Marahi apa? Sakit hatiku. Uang kuwi ora usah mikir sing aneh-aneh. Uang kuwi cukup semangat dienggo nyemangati awake dhewe. Ora perlu sing aneh-aneh. Yen sekirane iki masalah abot, rasai gagas. Abot yo salah kita yo. Iya, bet kene bener. Lah iya. Ngerti? Oh, aku paham lho. Nah. Kok iso? Lah nganu rencana napa iki? Eh? Kowe. Lek mulo aja ngetutke. Ya kon ngalih to anake. Kowe nek wong liwat senengane ganggu gawe kene iki sak kesusu omong ana sapa ngono omong ana kowe urmasamu kowe wani aja kroyok kowe omong sapa seneng sik omong sapa
mangsane. Sopo sing wani ngeroyok kowe? Tenan kowe. Halo. Tak ewangi. Aku ki mung liwat. Lah iya, kowe liwat. Ora ngopo ora ngerti sampeyane aku ki ora salah ra opo kok. Wah dikeroyok. Duh, ngomong. Sak cindel abange. Ngomong kok sapa sing kok tak gebuk arek. Babon angkrem lagi medun. Babon angkrem lagi medun. Kowe di apa ki mau? Babon angkrem lagi medun. Jadi kowe dikeroyok pitik. Pitik. Melu aku ning ngarepane kono yo. Nyapa? Ajebleske mobil. Wong ki sing sabar to, Mas. Ora perlu sabar. Kene tiwah metu ngarep ngewangi kok aku ki liwat di arep rene iki lho. Lah kok dhek iki lagi ngono anake lho, aku liwat klabruk plapuk-plapuk. Aku yo mbayu yo muni-muni no aku. Wah, sing kowe sing pekok iku. Kowe kuwi sing jenenge pitik kalkun ya iki. Kok iso? Kucluk-kucluk-kucluk. Kok kucluk. Lah kok gur dikabruk pitik lho, kok iso muni-muni kaya ya saya salah iki wong, anake diterak. Mboke nesu. Lah ngono kuwi arep ngewangi kene dak diwangi. Diwas aku meteng arep ngewangi. Kok iso wong sago babon saking aku ki kesusu lho jiko klambi. Niki ki nek beni bolongane ra ono aku. Kok iki ra iso-iso ki bolongane endi? Jebule lanang kabeh. Wis yeah. Doe enek. Ki jan asine ku ki yo. Dadi pancene Radimo ki nasar nek gawe klambi. Kok iso teko Radimo? Mau tekan Radimo ki ngopo? Tekan Pak Radimo ki ngopo? Lho biasane dhek eling gawe kok. Lah sing gawe, kok iki sing goblok sing nganggo kok. Lah piye? Ngono ki ra usah digo yen enek bolongane. Oh saking kesusu mergo doyak ya pitik kuwi mau to nang sampiran tak gowo ngono ae. Ora wah piye? Aku kok gumun to. Apa? Ono gerah wisata kuwi pirangane taun ra digawe kok ono pitik. Lah iya. Aku medeni lho kuwi. Medeni lho pitik. Nah, omonganmu ki medeni kok kaya apa wae. Wah, lah kowe ora ngerti kok. Apa? Ning pojok kono kuwi rono. Pitik akeh banget. Oh. Lho kok iso ora ono kuwi lho. Kampung kene grawi wisata ki suwung. Suwung kok enek pitik. Ora ono wangming. Kowe iki ora ngerti tok. Iki-iki pitik ora sabaine pitik tak omongi. Ya ora. Oh, yen ngono kowe yen pipis ning kene, kuwi ati-ati. Nah, aja pipis sak gon-gon. Lah kok iso? Lho. Lho iya. Kok iso pipis? Yen ngono gon kene iki sing wingit. Eh, sing wingit. Kene iki sing kanker tak kandhani. Kanker untumu suwek ngono. Kanker penyakit. Angker. Lah iya ya mangane. Oh, ngono kuwi ta. Tak kira kanker. Lah kaya kowe mau pipis madhep ning ndi kuwi mau? Aku madhep ngidul iki. Nah, iki. Kuwi wong ora ngerti kiblat kaya kowe kuwi. Nah. Kowe madhep ning ndi? Kidul. Alah ya ampun. Piye to? Kowe ngerti kidul kuwi nggon ngendi? Nah, kidul iki ngerti ra? Pantai selatan to. Nah, segara kidul. Segara kidul. Kuwi sing duweni sapa? Nah, Nyi Roro Kidul. Nah. Nek disedake dadi cacing ora pati. Biar wis. Kowe ngomong cuwili ugat-ugut wis. Nggo pakani iwak. Lah yen pipis ki, wah kowe ki ati-ati. Maju kidul ra entuk. Ora oleh. Anu anu maju ngalor. Lho, malah. Yo. Kok malah to? Lah ngidul ra entuk yo ngalor to madhepe. Ngidul omongi, tak omongi. Kowe madhep ngalor. Heeh. Ngalor yo malah saya ra entuk to. Kok iso? Lho, kowe ngerti pepundhenmu? Heeh. Ki mujure ning ndi? Ngalor. Nah, saiki nek pundenmu kuwi mbok kirim donga ora tau, mbok sekar ora tau kok malah tok uyoi. Nah, dosa kowe. Dosa. Malat kowe. Wis. Lah diuyoi ben tangi kok. Lur. Nah, lah iki. Kok iso malah ben tangi. Padhep ngalor ora tau malah mbok uyoi ben tangi ben entuk aku. Kowe apa? Mak, lah ngalor kok ora. Ya wis lek ora entuk ngalor, ora entuk idul, ora entuk ngalor yo ngetan. Lah iki saya. Saya iki. Wong ora ngerti donya ngene iki, ora ngerti donya iki piye to? Kok iso kaya madhep ngetan to ora entuk ngalor ngidul. Ngetan kuwi mletheke srengenge. Nah, genahno kan. Kuwi padha wae, kowe wis ngepal Bathara Surya kowe. Nah. Lah kok metu jedul, ora ora kemritik tekmu. Kobong kemritik, kemritik. Ngapur e. Anu, ya ngulon madhep ngulon wis. Oh, lah iki. Ya ngetan ra entuk ngulon. Saya nemen kowe. Ngapa meneh? Kulon iki kiblat. Ngerti ra? Kulon iki ngerti kiblat ora. Lah saiki nguyuh madhep ngidul ora entuk, ngalor ora entuk, ngetan ora entuk, ngulon ora entuk. Lah terus nguyuhe piye? Lho, ya wong iki kudu duwe cara. Carane? Lho, lah aku maup ya
Marep ulon. Ora. Kuwi lak rumah samu ngertimu. Ulon, kemang ulon to? Ora. Nguyu kiblat. Ora iso kandha sapa. Lah ulon iki, lah kowe mau? Wong tak dangake kok. Heh. Edan iki. Tak dangake. Kowe marep ulon iki mbok dangake. Heeh. Sing mbok dangake apa? Ya arahe lho. Rumah samu. Apa enak didangake ngene ora ya ngeneki dhewe. Ya ora. Ora. Aku oh, lucu-lucu ini kok kerungu jari pancal-pancalan ini apa toh? Eh? Apa? Jari bojone dipancal minggat ini apa? Orang kuwi mau perkara mesin jahit. Mesin jahit kok. Mesin jahit kok iso teko bojo? Lah mesin jahitnya dipancal orang iso munyer. Terus pancal bojomu? Orang. Piye? Bojoku orang tak pancal kok. Terus? Lungo. Oh lungo. Edan. Sini yuk. Saiki. Apa? Programnya apa ya Dewi dikandake? Iki programnya sementara. Programnya Dewi ini anyar. Sementara main yang gini. Iki gratis. Gratis. Engko yang wes jero wes dadi finishingnya. Iki lagi finishing. Kok iso kepising nek muni sing tenanan to? Wah iki ora tau nganu maca nggon kampus. Wong ora tau nonton berita acara. Lah iya kuwi wes ora apa-apa dikenahne. Finishing iki lagi di dandani. Weh, larang ngono. Wis didandani lagi dibenak-benakke, ngono lho. Iki wis 70%. 70%. Nah, kurang 30%. Nah, iki sementara awake dhewe main ning kene, mengko yen wis dadi pindah jero. Pindah kene iki ya ora kok suwe ya ora kok. Ora sementara ning kene iki. Sementara ning telung minggu. Kulek wis dadi pindah jero. Munggah medune telung. Selama awake dhewe selama Balik Abang dibangun awake dhewe main ning kene. Kurang luweh iki setahun. Setahun ning kene. Jare 20 tahun. Eh, 20 tahun. Sopo? Ning kene. Ning kene 20 tahun. Oh, mosok. Kok kon gawe omah pinggir-pinggir kono awake dhewe. Lho lho. Rencanane ngawur to nek muni iki sing nganggo cara to. Kok iso kon gawe omah iki lho. Lah yo lek 20 tahun nek gawe ora 20 tahun iki yo tetep iki setahun nunggu nek wis balik kampung dadi kene iku boyong ning balik kampung meneh oh iya wong awake dhewe iki gedunge akeh kok pindahne ndi-ndi ra apa-apa apa-apa padahal wong garing ae ngono wingi pindah ning ngarep kono kok weh malam minggu wingi pas bongkaran ke weh kok iso main nek malah main dhewe ning kono apa perkara nggo pitik ku mau edan iki apa adu? Ayo aku maling terus irek dok kena rong sasi jane. Iya gandeng tak tututi prasido prasido terus gini gang apa? Aku krungu jare kowe saiki duwe lagu anyar. Wah lagu anyar apa? Lah mbah aku yo mau ngomong cah cilik lho apa gatuk? Weh sing gatuk wae yo apa? Ala sing biasane sing biasane lho lah biasane apa? Lagu itu banyak sekali. Walah, akeh banyak. Sing lagune iki akeh. Alas rada kempling lho. Oh, alas biasa kuwi lagu bajik. Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Iya ta? Kuwi nadane cocak rowo. Lho, cocak rowo piye to? Wong wis nadi nyanyike. Lah ayo coba nyanyi rondo kembling. Rondo kembling. Ndak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Nah. Taksi. Nah, kuwi nadane wis bledos bane. Nah, rodane ucul. Ah ngampleng raine. Kuwi nadane cetarowo. Ngawut ae bener piye. Kuwi sing bener ngono. Piye? Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Nek katingaren tindak wae. Mas tularan kowe to. Wis ya padha wae. Tularan kowe. Ayo ya kuwi lho ndak kowe. Wis wae lagu baju ora ndak kowe. Ora apa-apa. Wah ya. Eh. Tembang kangen. Lewat tembang kangen. Payah wengi gremis riwis riwis. Oh opo? Eh, ora ora genah. Wis wis. Jumat piye? Ngawut malam Minggu semalam Minggu. Goblok kowe. Petuk cetha. Peka malam Minggu. Genah setu malam Minggu kok iso Jumat. Eh. Lah apa? Sing padha nek iki malam Selasa.
Duh, lah kowe kok ngomong dina Jumat kuwi kleru. Iki dalam cerita kok. Oh, cetane dina Jumat. Oh, ya kowe ora ngomong. Aku ya ora dikandani kok. Tuwas. Tuwas aku ngeteng melu penuangan kowe. Aku kowe barang kuwi. Aku sing ngamuk kok malah. Oke, kene sutradarane, Dik. Oh. Sutradara. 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 Oh. Iki wayahe ngersi gon mujet. Sing ora ngersiki yo ngersiki ning sabar. Yo nunggu-nunggu Pak De Ganjur. Ora. Ini lho. Lek tekaku kene iki mau aku sak temene arep golek gawean, aku ki karo wong tuaku kon tumuju ning Suranatan. Ketemu. Lah kene iki ya bener. Kon ketemu karo Pak De Ganjur ki, Pak De Ganjur sampean ngono kok. Wis ngerti kok, Bro. Durung ngerti blas. Lah nek durung ngerti nek kowe ngarani aku Pak De Ganjur, pancen kuwi mau ki salah. Lah sing bener. Oh, sing bener ki ya sing ora salah. Oh, kowe ki yo bener. Ki mlebu-mlebu. Yen piye? Sampean golehi Pak De Ganjur kuwi ora enak. Dadi Ganjur. Oh, Ganjur to sakit Ganjar. Ganjel. Lha apa? Gan. Sapa? Apa apa sampean Pak De Ganjur? Sanes. Mawut. Terus ora ngaku apa sono lagi ngaku. Sampean Pak De Ganjur. Sese to sampean. Kok ngaku wae sampean niku Pak De Ganjur. Kula niku ponane sampean, kula niku wis suwe saka desa golek sampean lho. Tekan kene kok mung mang tekne wae niku lho. Sampean manut omongane sapa? Munyu elek. Lah apa ning ngawut aku cucu. Lah Pak De Ganjur niki. Sampean niku ya meneng wae ngerti ponakan teko. Sing kleru iki kowe kuwi kok. Lho kok kleru wong kula niku durung ngerti sampean. Lah nek ora ngerti kok malah crigis ae. Rumangsane iki bener ngono. Iya kleru. Lah kandhane wong tuwa kula kon tumuju ning Suranatan ketemu karo Pak De Ganjur. Wis pas. Ya kene iki titik letake ning Google Map. Google Map niku apa? Enggak maksudnya nek goleki anu kuwi lho, apa? Ora Sherlock, Sherlock. Sherlock. Yen ngoten sampean Pak De Ganjur. Ah, kandha sapa? Lho lah terus sing ngendi iki sing jenenge Pak De Ganjur? Aku kalau takon sing kula sing suwe tem mriki niki niki asine. Lho genah barang kok ya niku Mbak niku kakange ibu kula. Ngoten. Pak De Ganjur niku. Nggih. Wah kuwi piye ta iki? Lho, mesti mawon wong kula niku wis suwe kok. Pancel lho. Oh nggih, matur nuwun nggih. Niki kok sik suwe to mriki. Nek kok suwe. Piyahine piye le? Piyahine. Cedeke boten gedhe ora cedhek, cedhekan sak sampean. Yo, kowe nggo kursi. Nah, yen kowe ngomong aku tak lungguh dhisik. Kok malah nesu to? Wes saiki kowe ngomong yo kok. Pripun? Lho sing perintah kowe sapa? Lho sing kongkon kowe lungguh. Lah pancene mboten ate sing perintah. Dawuh dalem ngerso dalem. Nggih. Kanjeng Sultan Trenggono. Nggih. Ana ing Masjid Suranatan kuwi ora kena kanggo lenggah. Wah, iki sot suloyo genah gra wisata lho kok masjid. Kuwi, aduh. Critane iki. Lah aku karo lakone. Wah, pitik-pitik nek resik-resik ra resik lho, Jar. Ini kita isaruk ngerti tak? Kau resik-resik ini bosan kenanan
resik-resik kok nganu bisa nyari, ayo dah diobe. Mula ya bener ya. Sreng. Mula kandhane wong tuwa ki bener. Repot. Kaya si Bugang jawabane kepenak iki graha wisata niaga. Mula yen kumpul wong waras kuwi ora ketok edane. Bener. Bener. Ning ora bedane yen kumpul wong edan kuwi uga ora ketok warase. Lah nek ten mriki niki yen ten kumpule wong edan. Surat kuninge loro. Kene. Ha? Oke, jenengan surat kuninge loro. Bukan. Ditutupi. Napane? Aja nganti metu. Napane? Untune. Wong sing ngompong dheke lho kok iso jenengane pripun to? Kok iso tutupi lah kesane napa? Iki malah dijak omongan apik-apik kok malah kaya arep metu. Lebih to? Ngediko se masjid masjid Suronatan iki kudu resik. Oh ngaten nggih. Di sing manggon nggih sak kiwa tengene masjid kuwi kudu wong resikan. Oh nggih sedika dawuh. Anu yang di aja ngresik dadi kok sing enten karpet gulungan sing kongkon kuwi sapa? Rene ket resik. Nyambung karo Sleng. Mau ana wong teko mrene masjid. Ayo lumrah. Mbok menawa iki dina jemaah arep salat. Ya to? Ora sedhi lumrah. Kanjeng Sultan ya rawuh jemaah ana ing Masjid Suronata. Sopo, Gus? Kula karebet. Saka tingkir. Nggih niku leres. Jebul jenenge api ya. Jenengmu kesrempet ngono. Karebet srempet. Kuwi kesrempet. Bapakmu kena. Nggih. Lho, malah ponakanku dhewe ngono. Ah jenengan piye to? Anu, aku Pakde Ganjur, Pakde Ganjur. Ya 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 ya. Iki padeku. Pakde Ganjur. Ya. Ora kok kaya mako sepur-sepuran. Ngeten lho Pak De. Karebet ya Joko Tingkir. Aduh-aduh saka desa Tingkir. Kowe goleki Pak Demu Ki Ganjur. Lho, sing ngakon kowe sapa? Lah niku apa krenteking atimu dhewe? Pisan niku krentek ati ingkang kok kalih niku njur duwe niat karep apa? Kula niku ya kepengin goleke kaya kalih wong tuwa kula. Sing kepengin nyambut gawe. Kula urip ten desa lak ora iso ngepenake wong tuwa kula to, Pak. Selawase yen kowe urip ana ing desa Tingkir, siji ora bisa serawung. Nggih niku lha. Kaping pindhone kowe kudu duwe pangerten nek pancen kowe tenagamu sing muda, negara isih akeh butuhake. Ya. Mila kula niku diutus karo Simbok untuk tuju ana ing Selo. Ya. Yen pancen karepmu kaya ngono, Bet. Pripun? Kowe kudu laku jujur. Nggih. Kudu sregep. Temen nggonmu nyambut gawe. Aja milik barang kang melok. Si kira-kira kuwi dudu darbeke aja pisan-pisan kowe kepengin duweni. Ya, ngerti. Lah, saiki kowe tak kei gawean. Kula. Besok yen wis ana wektu kang prayoga, kowe tak aturke supaya dadi prajurit magangan ana ing Demak. Wonten ing Bintoro Demak. Ah, kowe resik-resik ya, ana padasan. Resik-resik riyen nggih. Mergo dina Jumat are Kang. Nggih, lan kowe wa. Ora suwe meneh Kanjeng Sultan rawuh. Iwang-iwang nonton toko. Oke, aku dituduhi lek